mana sing ngaji kula kena suka kelar tuku tanah pinggiratan ya wajib tuku. Kok nak dituku wong maksiat dadi niklap, nak dituku wong pendeta iso dadi gereja. Baru kae mbok tuku kuwe dadi rumah keluarga biasa. Ora usah mbok wakafno ning masjid mbok bojomu ngremeng. Ya ora usah mbok wakafno ning kiai, kadang kok tuwa-tuwa ora cocok. Sedekah ning kiai ya akeh-akeh. Pokoke dujare Nabi kena sedekah aja ngliwati seperti gak. Jadi Nabi kurang topik. Nabi ku afdolul khalqi, api-api makhluk. Nak tasaruk ra ngarah salah. Iku wae disedakoi sak dhuwure sulus dihadiahi ra kerso. Jadi misalnya ku ana santriku misale rugen didik sak miliar. Kok sedekah kok njenengan kula sukani 500 juta. Kudune kula ra gelem maksimal 200 juta. Mergo pinten sulus. Paham ya? Jadi nak iso sedekah aja nglangkai pinten sulut kok Kanjeng Nabi dak paling apik wae disedekah iso habat sebagi semua hartanya mboten ker mboten apa ker kers. Jadi kadang ya ngene ngono wong di tanah makane samuel kudu ke pondok wae luwih barokah sing kanggo gawe anak putu. Yo kliru blok goblok. Lah nek iku digawe pondok tiap anak putune melarat ah ngro pondok meling gara-gara iki. Aku ora duwe warisan. Eling anak putune sing ranti tanah. Pemenen anak putine sing kos terus diceritani tanggane. Pondok sakmu nambane wakaf Ibrahim. Gak bener bagus ku mikir wong liya anak putune kos. Loro. Aku bolak-balik tawani tiyang duwe kata. Ora terima tahu bolak-balik dua kopi tanah tak doi. Lagi gak mati, ya mati ke siapa? Karena putumu aneh-aneh. Mboten, Bu, anak putu kula mesti bener. Nak pondok mesti bener. Mergo mbok mulai ku ora bener aku. Sedakomu ora bener. Aku ora kiai sing gampang nampa sedako. Aku bocah nglawan hukume kan jeneng aku. Paling akeh solo seperti iki. Iku wae aja kena aku tok, gurumu ora aku tok. Wong sing perlu buat piye aku tok. Kowe iso kerja dadi dokter ana sing lantarno mesti dhisik ana macam-macam. Dokumen ora apa. Akhire nek ngapa masuk ke jeneng iki terus suwe ke tenang nyek wong. Oh, bocah.